ora. Wah. Suwek lho, Nduk. Masa Allah kok iso kaya ngono ya, Ren. Ya, Ban. Aku nek nerone ngono kuwi suwek. Kanokku. Suwek lho, Nduk. Lah iya sing iso ya kok kuwi tak. Hah? Wih, ketemu sih. Jan. Luar biasa. Ada nih, Mas. Cepot topengnya, Mas. Cepot topengnya. Lah lah wedok lho. Pan bae. Tak kira mangke lanang lho. Lah iya, lanang kok tulane kaya ngono ya. Iya. Nene. Jan. Pan. Ora teko. Teko iki, Jan. Malam hari ini luar biasa. Nyun sewu Pak Kapolres, Mbah Lurah. Luar biasa, Jan. Nunggoni ngampek kaya ngono. Penontonnya ya Allah, ibu-ibu kaya ndelok wayang. Aku isin dhewe arep polah ngampek isin karo babae. Sing mulya ning kene iki ya karo wong sitok. Kuwi senden wit jati kuwi lho. Enak ngatuk leyeh-leyeh ngono senden. Jan ra umum didongakne Ren. Malam hari ini acara halal bihalal. Karang Taruna Artula luar biasa. Didongakne. Mugi-mugi Karang Taruna Artula tambah rukun. Amin. Mugi-mugi Karang Taruna Artula tambah rukun. Rukun neh. Ini rukun selamat apa banter lho. Iya banter nang sing banter. Wis, sik. Masyarakate. Ya, masyarakate. Mugi-mugi masyarakat desa Karanglo Ngasinan rezekine tambah akeh. Amin. Panjang umur. Amin. Sehat selalu. Amin. Sing urung nanggap riok, nanggap neh. Nanggap. Sing urung nanggap riok, kudu nanggap. Kok iso kudu kuwi lho? Lah piye? Wong iso nakon nanggap kok kudu lho. Lek duwe duwe. Iki Mbake. Ini dari mana Mbaknya? Selaung. Selaunge ngendi, Mbak? Pucuk gunung. Ah iya. Kaya gunung. Gede. Apane? Apane? Awake lho. Rumah kamu ora yo dibedel Pak polisi aku ngane-ngane. Pak, iki dibeto mawon mboten apa. Dibeto kaya balon nek. Rumah kamu. Ya didongakne kagem Karang Taruna Artula. Kagem Karang Taruna Artula. Mugi-mugi sing urung rabi gendang rabi. Amin. Wes, apakmu iku robar rabi tok. Sik lali aku. Masa lali.
Ya pokoknya Karang Taruna Artula mugi-mugi sansaya ngrembaka. Mugi-mugi sansaya kompak. Jan ngehi hiburan masyarakat ngene iki muga-muga Karang Taruna Artula jos. Jos apane? Ya pokoknya jos sembarang iso nanggap priok sampe gedine lho. Alah tangting betul es apa piye? Tunggu. Ayo dilanjut ayo, gas. Piye Pak Tos? Jatir patut yo. Yo ngene iki ganongan drope jatir. Ha iya. Ganong-ganong dhewe dijatiri dhewe. Ayo ho.
Mbak. Jenengan niku kok ampun repot-repot ngono lho. Jan. Mbah sinten iki? Mbah sinten? Mbah Warno. Mbah Warno ki jan mboten pekewo belas kok. Lho Mbak Lurah lho dereng. Jenengan kok sampun niku lho. Pripun? Kudune lurah. Saya tak tonyo niku. Wah, aku ki ngomongi kok. Lah nggih wong. Kae lho iki ki. Lah. Lurah, pamong, Pak Polisi. Ini Bang. Loh, nanti Bang. Polisi. Polisinya nanti. Pun wasul. Piye to Pak? Iya lek geger piye. Jadi lurah. Ya. Matur suwun Mbah Warno. Gitu, Mbah Warno toh. Mugi-mugi rezekine tambah lancar, tambah sukses, diparingi umur panjang. Kayak nanggap neh. Nanggap pikiran terus. Gimana, Mbak? Oke. Ikan buatan sama. Hah? Orang nih. Itu orang. Jan Pak Anies sih lomane ora umum. Sing diwehi kok wong loro tok iki. Kowe wis gerang lho, Kak. Awan sik bocil. 200 kono wong ngedu wong loro. Balekno. Aku isin nek ora rono dhewe. Rumah samu ngukang nyaking. Kuwi hake sapa? Wah. Aku lho tak suwan nggone Mbah Lurah to. Patute. Ayo Pak Iri. Mbah Lurah. Jan, tiang asinan niku lomo-lomo. Anak 50.000. Memang buke atusan anyar. Ning rada anu, rusek. Ora apa-apa. Ya. Bos. Lah ngono kuwi wis hakmu kuwi. Aku ta? Ya. Ha iya. Berarti memang lek pomo aku mah dititipi Pak Lurah to. Kowe moh lek tak kene. Mah nek dititipne mah. Lah nyapa? Aku pengen suwan dhewe. Lah suwan kok nggo gedang. Entang ade itu coba sampai di sini. Hey!
Lah, ada corone ya. Gano, gano. Ganong iki.